Bandungnya lagi mlebu lur kayak lur. Seko Surabaya. 76 piro ngono. 76 12 apa 13 lagi mlebu kan. Jam 3 iki. Perangkatannya jam 3.20 15.20 arah Bandung. Ini tol panjang ya. Tol panjang ke Seko Surabaya sampai Surut tol panjang. Ono hibah barang hibah. Tujuan Bandung Seko Wonosari. Kondektur FD cilik. Poin untuk penumpangnya. Yen. Masa orang ketemu ya? Selamat. 7 piro iki rolas? Ya, Semarang. 12. Oh, ya rolas. Semarang. Edi cilik iki, Edi. Halo. Suwe banget ora ketemu. Wes, masuk tenan. Sehat-sehat ya, Pak. Agus sih. Halo, Madan. Nggih, monggo-monggo. 7612. Lakone. Direke lampune direke ganteng banget iki. Ana huruf arape, macane piye ya? Sing iso komen. Bapak Edi kondekture. Wah, Mas Andri teko, Mas Andri. Yes. Ed. Siap. Oke. Okay. Sopir izinnya siapa Ed? Pak Dwi. Oh, Mbah Sarjuni. Karo sapa Pak Agus? Kapan ke bojomu mari ini jare? Ya wis. Iki kegiatan kondektur saat parkir lho. Angel iki lho. Oh, kuwi ngopo iki ngisi banyu iki? Mbah, dikangeni kledong lho. Mbah Sarjuni. Inilah kegiatan Mas Edi ngisi banyu radiator. Apa Ed? Apa? Wes mono toh? Ini adalah bagian dari rutinitas. Oh iya. SOP, SOP. Iya, Mas, siap, Mas. Air radiator. Iya. Armadanya tetap sehat. Betul, betul. Soalnya adoh iki ya toh. Lintas provinsi papat deh. Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat, DIY Edian. Kondektornya kurang tinggi. Oh, rapopo. Yang penting semangatnya tinggi. Buang angin. Ah, ya, saking buang angin. Oke. Okay. Inilah kegiatan sang kondektur lur di kala bisnya parkir. Sing ditarik nanti, ditarik. Ini yang bawah. Oh, kui ya, ditarik ya. Oke. Lur, armadanya tetap fit. Biar tetap fit. Oh, no. Karena ditekeni terus ya, Mas? Ya, ditahan. Kanan adalah harus berikan pada 54. Oh iya, betul betul. Oke, oke. Nah, cukupnya aja, jangan banyak-banyak. Oh, ngono. Ini anggap perasaan. Iya. Oh, iya. Oke, wes. Oh, kuwi meneh sing kono. Ngono lur. Itu lur kegiatannya Bapak Edi. Endi, Pak? Wonosari, Pak? Wonosari Gunung Kidul. Oi. Bolone mantos iki. Iya, mantap. Mantap, mantap. Monggo, monggo, monggo. Mangan nang ndi, Mas? Nggone Andri. Iya, Mas Andri. Oke, monggo, monggo. Oh, ternyata langganannya warungnya Andri. Jos tenan. Nanti tak video lagi kalau bisnya sudah mau berangkat, guys. Sementara gitu ya infonya. Oh,
Tan Surabaya, Surabaya. Surabaya. Papa Koplak Style. Special one wedian. Apa ta yen? Eh kok sensi men ta yen? Duwe jarum super ta yen? Kita kan iki lho harus ke Bobot Sari dengan kondektur Bayau. Kondektur Biayu. Arep parkir iki. Penumpangnya kae ora ana umat, ana siji, loro, kok pinggir-pinggir ketok lumayan. Ora akeh sih tapi ana. Bu, burine Trans Jogja nyok. Ah, wes. Iki mundur tanggung. Wah, hati-hati. Was. Awas. Iki sapa lenggo sih supire? Kok supir sapa meneh iki? Sapa ya supire? Anyar. Sapa jenenge? Surya. Wah, edan jenenge saiki aneh-aneh. Kok jenenge modern ya? Bekas apa ya? Prima Jasa. Wow. Apa? Iya, awe. Halo Mas. Woi Mas Surya iki. Piye merasane dadi matahari piye Mas? Mantap. New driver lur. Mas Surya. Oke, dah. 7008. Langsung mau masuk shelter ini. Andi gede ning gowo sak mlebu shelter iki. Enak. Kaget aku. Bandung kita berangkat lur, jam pertama dari Jogja 7.6.12. Iki lek aku ngomong saka Jogja lho ya, jam pertama lek saka Surabaya kak jam pertama iki. Mergo tol panjang jadi sampai kene iki tekan dhisik. Lek asline jam pertama iku ya jam 7.322, 7.321 iku. Lek saka Surabaya. Gitu guys. Iki barengan iki budale karo 7330 7330 iki kate budal arah ngetan iki. Eka cepat mari ngono iki budal arah ngulon. Wah iki ono mania penganggo kaos bis iki mantap. Wah, 7330. Bayar dalah ditelekan nang kono ki lho. Piye? Iki lur 7.6.12 wis siap iki. Yayen lek go. Abdi go nang ndi karo Yayen ya? Ha, iki yo ana. Pak Pau. Rp7.6.12. Nah, kayak Mbah Juni karo Mas Edi krune. Wih, siapa ini? Wih, mantul. Wah, iya Pak, rame. Alhamdulillah. Semangat. Ya, semangat Pak. Semangat budal. 7.6.12. Arek
gratisnya Bandung kangguku lah wong paling sering ketemu rolas apa telulas sih paling sering petuk Erdi kondektur Erdi mantap. Berangkat dulu Surayu menuju Bandung Cicahem. Ya, sehat-sehat ya. Moga-moga penumpangnya akeh. Duh, duitnya mana? Oh ya wis. Hati-hati ya. Sampai ketemu lagi. Ya, Mbak Juni, atas-atas. Oh, wes Mas, entek wes krune muga kabeh. Pokoke aja lali love story. Oke. seru, mantap. Hati-hati. Nggih, atas-atas, Pak. Liker. 12 terus pucal ini kayak Noeka tujuan Prokerto masuk parkiran kayak 75-50.